Ya iki lur ya. Iki Selasa tanggal 28. Lah iki lintingan 20 KB papat, sing 10-an KB telu lur ya. Wes pokoknya disimak kae lur ya. Disimak kae nggone ditengeri karo tak tolah-toleh be enek sing nguwasi ngono lur. Iki lur. Wonge ben liwat sik lur. Kene iki lur ya. Rintingan KB, rintingannya jiro, rintingan KB itu lur ya. Iki lur. Iki sing pertama lur ya. Sing pertama. Iki. Pertama lur. Pertama. Pertama lur ya. Sing pertama Jiro Lugar 6 lur ya. Diwasi ae lur pokoknya lur. Mata nih. Mata nih gue pak. Ya nonggo sepenak lur. Picek. Cok. Mata. Iki lur. Iki sing kedua lur ya. Sing kedua. Picek. Sing kedua. Yang kedua lor, garek 5 lor ya. Itu garek 5. Oh, wes angel. Itu garek 5 lor ya. Kene iki lor. Deleh kene lor. Garek 4 lor ya. Garek 4 lor. Sing siji sing 4 dideleh kidul lor ya. Sing 4 deleh kidule kene. Kene iki lor. Iki lor. Garek 3 lor ya. Gede kene lor. Garek 3 lor ya. Oh, diwasi ae lor. Kene iki lor ya. Garek loro lor.